alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi ja'alal arda firasha was-samaa binaa wa anzala minas samaa maa'an fa akhraja bihi minas thamarati rizqan lana. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du. Ingkang kula hormati para alim, para kiai, para asatid, asatidah, para sesepuh, bini sepuh, tokoh masyarakat. Ingkang kula hormati Bapak Kepala Desa Tanapi kang mewakilinipun, Bapak-bapak, ibu-ibu, rekan remaja-remaji, wabil khusus panitia penyelenggara kang alhamdulillah dalu sapuniki ngundang kula lan panjenengan sami dalam acara tasyakur khatmil Quran putra-putri kula lan panjenengan sami. Muga-mugia sedaya lare kang den khitan puniki dados anak kang soleh, amin ya rabbal alamin. Karanten banget penting teng akhir zaman puniki ya kita be Allah subhanahu wa ta'ala dikaji dateng anak putu kula lan panjenengan sami. Karanten Al-Quran niku adalah panduan hidup. Ya Al-Quran niku panduan hidup. Maksudnya panduan hidup ya kang nentokaken arah uripe kula lan panjenengan sami. Priwen carane kira-kira kula lan panjenengan sami uripe selamat dunia sampai tekan akhirat. Dadi Al-Qur'an niku kanggo ngakuraken tingkah laku kula lan panjenengan sami bener tak beline kudu jare sapa-sapa, bagus tak beline kudu jare sapa-sapa, tapi pada beli karoning Qur'ane. Nalikane perilaku kula lan panjenengan sami ing dalam kehidupan iku pada karoning Quran berarti bener. Tapi nalikane uripe kula lan panjenengan sami ora pada karoning Quran berarti durung bener. Jare ning Qurane kula lan panjenengan sami aja pada rerasan, kitane rerasan baik berarti durung bener. Iya jare ning Qur'ane uripe kula lan panjenengan sami ning alam dunyaki aja pada geger bae, aja pada ribut bae, aja tukaran bae. Bareng kita ne tukaran bae berarti bener durung. Ngonon dadi Qur'anku kanggo ngakuraken. Iya kita ki wis bener ta durung. Ya ning Qur'ane kula lan panjenengan sami diperintah kongkon nglakoni salat, kulane wis mulai gelem salat alhamdulillah. Nah berarti wis rada bener lebah kiyen iki alhamdulillah. Ning Qur'ane kula lan panjenengan sami diperintah kongkon luru ilmu supaya diangkat derajate ning Gusti Allah alhamdulillah. Waya mene tengahin wengi masih luru ilmu bae, yang punya angkul tablini mau raya. Iya sing penting loro ilmu alhamdulillah. Dadi Al-Quran itu adalah panduan uripe kula lan panjenengan sami supaya apa? Supaya aja sampai kesasar. Kenapa? Karena nalikane uripe kula lan panjenengan sami beli pada karo acuan Al-Qur'an, yakin bati pegele bae, bati dugale bae. Kenapa? Karena seringkali uripe kula lan panjenengan sami ngudag-gudag perkara kang ora jelas. Tiwas pegel, tiwas pengelan, tiwas lawas jamane, donge waya oli ngomonge aiji semini-mini bae. Nggih mboten.
ya uripe kulak lan panjenengan sami ini ngalam dunia kan mekonon. Iya, pengen tuku motor, akhirnya menggawene solot dia ya, karena pengen tuku motor, kerja kian benere belanja beli dibelanjakaken, ya, iya benere mangan enak beli dirawati ditabung lagi pengen tuku motor, tapi begitu motore kulak lan panjenengan sami wis dituku, alhamdulillah. Terus sawise duwe motor, priwen prangsane? Ya semono-mono iku. Sawise duwe motor, mas semono-mono baik. Dadi ternyata uripe kula lan panjenengan sami mulak-malik, mudag-madeg, ngudag-gudag sing semono-mono. Aiku nuwa. Semono kengelane ku sing diudag, mas semono-mono. Wow, pengen gawe umah-umahnya kita masih blesak, bakal udan masih kebocoran, akhirnya nabung menggawe kian begitu umah tadi alhamdulillah gedenge rapat wajah udan beli kebocoran tempo wajah tadi aimung semene-mene ngimbetan. Nah Al-Qur'an nodokaken ing kula lan panjenengan sami priwen carane uripe kula lan panjenengan sami supaya aja kedereng-dereng udag-udag ning semono-mono mbah ngadur uripe kula lan panjenengan sami menusa dalam kehidupan durasi kehidupan ini ya durasi ki apa ya Kang perjalanan waktu uripe menusa iku seneng karo susah iku masih dawa susah. Seneng karo susah ya Kang masih dawa susah. Iya, masih dawa sing susah ya. Ari seneng, bakal seneng mabli suwe mung sedela. Pengen tuku motor alhamdulillah. Berak mboten? Berak, seneng mboten? Pirang dina? Paling seminggu berak duwe motor, gradak-gruduk. Pragat seminggu, kari susahe baik. Jagat bengi kudu nganjingaken, jagate gebal motore kudu dibasu, bensine entok kudu dieseni, kesrempet kudu didandani, nggal taun kudu diperpanjang. Dadi suwe seneng eta suwe sengsarane. Dalam hal apa aja Kang? Dalam hal apa baik? Ya termasuk kulak lan panjenengan sami durung duwe pasangan, sing wadone pengen duwe suami, sing lanange pengen duwe istri, grodog alhamdulillah lamaran sampai tekan pernikahan pengantenan rame, bahagia mboten? Bahagia, seneng mboten? Pirang bulan menekakan yang ngelus-ngelus dada baik lo ilah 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 tiwas tekawin males si dadi wong lanang. Iya, durasi kebahagiaan kehidupan gula lan panjenengan sami ternyata luwih pendek daripada kesengsaraan. Makane Islam nungtun gula lan panjenengan sami priwen carane kira-kira uripe adem, uripe ayem, uripe tentrem. Kenapa? Karena zaman akhir manusia sudah dijejali dengan pemikiran-pemikiran luar bahwasane wong bisa bahagia bakal duwe mobil, bakal duwe motor, bakal umae bagus, baka ake duite sawae ampa. Apa bener baka wong sugi dunia, sugi duit, sugi mobil, sugi sawah uripe bahagia? Apa pasti? Durung tentu. Umae ake mobile bagus, duite miliaran, tapi dinggoni rompi oranya tulisan KPK. Bahagia mboten? Lah kenapa? Karena selama ini pemikiran manusia wong bahagia iku bakal duit bakal akeh dunyane. Ternyata kebahagiaan tidak ada kaitannya dengan harta benda. Kebahagiaan adalah berkait antara hati lan pikiran kula lan panjenengan sami. Bakal atine lempeng, pikirane lempeng, hidupmu bahagia. Kenapa? Karena blilok dugal karo wong, blilok sengit karo wong, blilok dendam karo menusa. Ladine weteng jengkel bae dugal bae kenang sengit bae ndeleng bocah kuno li bantuan maning bantuan. Kita mebati ngora. Ya. Wis meneng aja cilingak liruk diganggati di wong bisa ndikama.
Lah ya iya, lo kenapa? Karena kulak lan panjenengan sami tidak yakin bahwasane sing bagi rezekiku Gusti Allah. Baka Gusti Allah sing bagi rezeki mungkin beli kesasar. Mungkin ora? Beli mungkin, baka sing bagi uang masih kesasar, tapi baka sing bagi Gusti Allah beli mungkin. Maka ngandelah percaya sing bagi rezekiku Gusti. Makanya bersyukur tanggakan oli alhamdulillah, tanggakan oli alhamdulillah. Endah kita ora oli gak asal ana rezeki sejene. Adem li pikirane, adem dadine dugal. Kenapa iri karo rezeki ning wong? Kuwen maning kuwen, dume dulure apa kuwen mah. Lah keirian ini berawal dari mana? Karena kulalan panjenengan sami beli ngandel yen kuwen rezeki sing bagi Gusti Allah. Yang baka wis rezeki ini mawa coretan kang kaya ngapa aran kun-kun dongol maning dongol. Iya, karena memang wis rezeki ini tadi aja ilok nyalakakan kuwo, nyalakakan pamong, nyalakakan RT. Kadang-kadang kita memelas nih RT-RT ku je baka waya pupukan mangger kepupuk waya lebakin mebating teh sirak ko. Ya RT ini kan ngelangap dulu ngop gaji gede beli disentak-sentak bay jeriang. Iya lah ya iya, kenapa? Karena kula lan panjenengan sami ora sadar sing aran rezeki ku sing bagi Gusti Allah. Wong baka wis kudune oli rezeki apusen sok bangsa ngarah ka apus, tapi baka wong dudu rezekine diusulaken kuwu, diusulaken ngerte, diusulaken mengcamat yo ngangger ilang maning ilang aran pun. Sok benggal wong di sing duwe HP mene HP nira tek anjingaken nomor kinki. Iya nomor KTP ini dianjingaken ya jong maning jong HP ini siapa begawa. Lo kenapa yakin sing bagi rezeki niku Allah Subhanahu wa taala? Maka awal-awal Al-Qur'an iya dielingaken kula lan panjenengan sami awal buka surat Al-Qur'an, surat yang banyak dibaca di dalam Al-Qur'an. Apa aja kan Al-Fatihah sebagai apa? Sebagai pedoman hidup, priwen carane urip kira-kira kula lan panjenengan sami bahagia, sejahtera, adem, ayem, tentrem. Diawali kelawan apa? Diawali kelawan kalimat alhamdulillahi rabbil alamin. Wis belajar ngalem ning Gusti Allah, ngurip bakal pengen enak sering sing sering ngalem arep makhluk arep Gusti Allah, bakal ngadep karo sapa bae ya dalam kehidupan. Ya kudu apa? Ya kudu dialem dikit. Sampeyan arep utang mengwakaji, alem dikit aja njaluk utang dikit. Blados ketemu karo wakaji ji ya laka-laka ji ning desa kene iki wong sing paling eman, sing paling boral sampeyan dhewe. Iya kan? Merojol ki suwe-suwe ning. Makane awal kehidupan kula lan panjenengan sami bakal pengen kula lan panjenengan sami keparek karo Allah Subhanahu wa taala apa akeh muja-muji maring Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah utawi sakehe puji. Kenapa aja kang dibilang saakehin puji? Karena puji kang papat dirangkum dalam kalimat hamdun. Puji kang papat puji apa aja kang? Puji kodim ala kodim, puji kodim ala hadis, puji hadis ala kodim, terus puji hadis ala hadis, yang semuanya hakikatnya adalah memuji Allah Subhanahu wa taala. Puji kodim ala kodim Gusti Allah ngalem awake dewek, puji kodim ala hadis Gusti Allah ngalem makhluke dewek, puji hadis ala kodim inggih punika makhluk muja-muji maring Gusti Allah. Kelawan apa? Kelawan makhluk muji maring sepepada makhluk. Jadi belajarnya ki awalnya muji Gusti Allah bari bisa muji makhluk. Baka sampian gal ketemu karo uang ngalem bae insyaallah sadesa ki akur kabeh. Tapi baka bladus ketemu karo sepepada batur ndongole cak omongan moyok ya dikamplengi uang. Ini tuntunan hidup. Baka pengen uripi adem ketemu karo siapa bae alemen wa. Ketemu karo batur ya Allah sira ku tambah ayu bae temen bagin umuri akega sira ma angger ayu pun mau ketemu korobaturi lala durung mati-mati siraku duh
Sorok bakal beli ditempiling ini uang ukurannya kah? Lah ya iya, awal-awal urip dalam kehidupan gulak lan panjenengan sami priyen jakang cara salah. Singake ngalem. Ya, baik itu sepada makhluk apa maning maring Allah Subhanahu wa taala, banyaklah memuji Allah Subhanahu wa taala. Kenapa? Karena menusa kang omongane bakal dirongokaken dening Allah Subhanahu wa taala adalah menusa sing akeh mujining Gusti Allah. Jare sapa aja kang yonggal salat kita ngomong sami Allahu liman hamidah, sami angrongokaken Allahu sapa Gusti Allah, liman ning sapa menusane hamidah kang selalu ngalem ning Gusti. Maka wong ngalem-ngalem bae ning Gusti Allah omongane dirongokaken. Kenapa omongane kita ora dirongokaken Gusti Allah? Karena kita ne blilok ngalem. Gusti Allah salah baik grebeg ya kuten kun Gusti Allah je priwe ana pengajian nungdan wingi sandiwara beli. Iya. Lah ya iya kan jarang ngalem Gusti Allah kok dipayudan Gusti waya kiamat kaya kinen bak Gusti maning-maning udan maning-maning udan dipai panas ning Gusti Allah lah udan-udan banyu nentok abe waya pragat Gusti mekinen mah panen beli dadi nggo nginung bae langka boro-boro nggo adus akhire dipai ning Gusti Allah sedina udan sedina beli sedina udan sedina boro-boro alhamdulillah boro-boro bersyukur ceploke jagate gawis legluk disiraca dadi Gusti Allah kusalah kabeh bae tem paingan omongane gulak lan panjenengan sami ora ilok dirongokaken ning Gusti. Kenapa? Karena kita ne blilok ngalem. Coba sisok ngucap duit-duit alhamdulillah, duit kari setitik alhamdulillah, ora duit-duit alhamdulillah, duit ilang alhamdulillah. Serok sepengenin jaluk apa? Nyah Gusti Allah. Duh kenapa? Karena orang yang bersyukur menjadikan kehidupan ini damai tentram. Tapi bakal wong ora syukur ning nikmate Gusti Allah. Ora duit-duit putek, duit-duit putek, duit akeh gak tambah putek, serok. Bakal wong ora syukur ning nikmate Gusti Allah. Ora duit-duit putek, ya karuan blenger bae ndas. Anak wayahe belanja, setor listrik, ini itu, putek beli ora duit-duit. Putek, duit-duit putek maning oli BLT 600 kidelangap lho. Engko nyaur sapa dikit kin-kin. Halo. Yakin ke? Iya ora duit-duit ya wis karuan putek nggo belanja langka, nggo tuku langka, nggo mangan langka. Duit-duit yang masih angger putek ngoli BLT 600 kini ki mendi kin ki. Maka anake meluan ora metu sing BLT ki wis 100 manjing alpak. Bareng wayang tekang umah bang rutinane wis jejer. Ya akhirnya ora duit-duit putak, duit-duit ake duite malah tambah putak wong pating dronggong kin nyelang, kin utang, kin njaluk ari dipai priwen, ari beli dipai. Ya kin wong sing gelis setruk kene. Ya kenapa? Karena duwe ora duwe, duwe ake masih angger putak. Sedangkan putek itu adalah sumber dari berbagai macam penyakit. Penyakit kujakang sing virus, sing virus aga bakal awak kayak kita ne stamina ne kuat. Ya virus itu tidak bakal mudah menyerang ning awak kita. Kenapa? Karena setiap tubuh manusia itu mempunyai antibody. Jare bahasa kedokterane arane antitoksin. Ketika toksin virus itu menyerang, antitoksin yang ada di tubuh kita bergerak untuk melawan. Kapan? Baka pikirane anteng, atine anteng, hebat. Tapi baka pikirane putek, atine ruwet, antitoksinnya ki ngepir ana virus. Loh, maksudnya dia kayak ya sok bae ditenana orang dalam kondisi bahagia itu susah terkena penyakit.
cari impen ngemet BLT 600 balik ngecas ngemet BLT kudanan tekang rumah mangsa larahas kok. Iya orang atisi orang gigi loro bersin-bersinakan. Kenapa? Karena hati ini lagi bahagia tapi dinamani ngemangkat selasaan duitnya hilang 10.000 balik kudanan serok tekang rumah bakal beling gigil. Jadi memang ya memang sumbernya virus ya penyakit sumbernya virus tapi sehebat apapun virus ketika antitoksin kita ini hebat antibodinya hebat ya angel nyerangnya bukti nih corona merajalela nih Indonesia yang dasar fisiknya kuat-kuat wutu kabeh alhamdulillah ya iseng us kenang corona memang seteka ada mati ora yakin kan menusa-menusa luian ya luwian tahun mau ora wa iya ora ya tahun mau ke maning-maning krokok masjid innalillahi wa inna ilaihi raji'un kan alhamdulillah beli kekukut alhamdulillah itu adalah nikmat dari Allah Subhanahu wa taala yang wajib kita syukuri makanya urip adem kubaka kita ne syukur atine duwe sepira bae ga alhamdulillah. Ya kenapa? Karena ketika manusia itu bersyukur, uripku beli larang. Sing larang ki sampean ora bersyukur, akhirnya dudu sing penting urip tapi ngedeni gengsi. Jadi bakal urip, yang bakal urip ora larang ora apa wong papat cukup 50.000 bakal sekedar urip mah. 50.000 aja kang srok bakal wong papat mangane sedina ki entuk pirang kintal beras. Kintal tak kilo. Kilo kan berapa kilo uang papat sekilo mang sentuh gak bakal sekilo pira 10.000 sing bagus 15.000 kari pira 35 gue tuku lawan 5.000 gue cukup bakal sekedar urip mah. Iya kan lah ya iya mong bena kan mong kita lawe tempe bayakku kan gengsi masa kita tempe mading tempe. Ya meskipun tempe sehat gak ya bakal lawas-lawas mah bisa menyebabkan darah tinggi. Oh ngaco jokang usut tempe bisa mengakibatkan darah tinggi juara dokter bilang ya serok baik titinana tempe bisa mengisrok bokat beli ngandel hajar tempe esuk tempe awan orek tempe sore goreng maning tempe dina maning laki ini disugis tempe bakal beli ngebrak meja. Ya jadi tempe ini bisa gawe darah tinggi kan muncrak je, oncom maning oncom nafsu je. Lah ya iya, dah kalau hanya untuk sekedar itu, ora larang ora apa, 15.000, iya kan? Kanggo labuan limang ewu, jadi 20.000. Ya janganan sih je kang ader ning kene, muter ning karang begoli janganan. Iya. Ya iya lain-lain 10.000 berarti 30.000 sisa pira masih 20 nabung galtina bakal hanya sekedar urusan urip masalahnya kan duduk urip gengsi sing dibela. Nah ya iya tuku klambi sing penting nutup orot ya ora tuku sing paling larang ya masa kita seorang ya kan selebritis tuku nining selasaan ora lepel. Iya, akhirnya tuku klambi sing ana bandrole. Apa yang dibeli? Klambi apa gengsi? Gengsi. Dadi sing larang ki gengsine, wae ari sekedar urip mau ora larang ora apa. Makanya orang yang bersyukur itu orang yang tidak terlalu banyak gengsi. Sanane bae uripku. Ora duwe kudung-kudunge mung-munge kon ya wis rantal mangkat ngaji ya kudung kuwun. Mbak kau sing gengsian kan nyelang kintiar pengajian sirah kiai ini sing dermayu masa aja kudungnya mekinin aja silingkuk ngat ini wong di kaki kader gak ketengar sing kudung nyelang mah wis aja ditodok-todok namaning wak aduh kamu sampai todok akun kul menengah melas nih kanan. Lah ya iya, jadi panduan hidup kepriyen jaka? Bakal urip pengen adem, pengen ayem, pengen tentrem. Aki yang ngalem karo Gusti Allah, aki yang ngalem sepepada menuh
manusa. Puji Gusti Allah, alhamdulillah, subhanallah, la ilaha illallah, Allahu akbar. Srok mili papat kalimatun kang blibakal potel srok arep mili Allahu akbar, arep subhanallah, arep la ilaha illallah, lamun subhanallah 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 80.000 wis dina sewengi ku. Oh, durung-durung acan wis ngakak di kamar kosi akeh payah. Ya iya kongkon pir. Ya sing akeh dikit target mah ya ada penoli 300 ya priyen. Engko geweru pangeran iki. Wis aja nganyang dikit wae sakane nikah. Iya 80.000. Siap tab. Ngono ngono subhanallah subhanallah subhanallah. Subhanallah. Ya iya katon Gusti Allah kader tampang-tampang mekene lah. Ya iya ya, paham Gusti Allah. Nah, ya iya ya, tapi hebat orang yang mau berzikir kepada Allah itu subhanallah. Wah, di saat zaman wis ruwet ngampret kaya kene masih ana wong sing gope kitas bi illallah illallah. Itu manusia hebat. Manusia kang beli perlu luru obat tidur karena susah tidur. Loh kenapa? Karena bakal wong tukang wirid gampang tidur. Wah. Iya, di saat wong sejen kena penyakit kang arane insomnia. Insomnia kan beli bisa turu. Oh iya, tapi bakal wong tukang wirid ya gampang turu nek asal ngecek tasbih geng lentruk. Iya, di saat wong sejen kudu tuku obat tidur lah, nginung pil kien, kasure kudu empuk, bantale kudu empuk, genai lega. Wong tukang wirid ora perlu genai lega, seclutek dodok turu ki beli ngebrak bocah kono. Iya bakal wong tuman wirid mah serok dodok silah meneng. Ya ribokat kita mah khusuk bocah kono. Beli wuru lali tekang esok. Hebatnya kila kacagake ki beli ngebrak bocah kono. Itu hebatnya wong-wong eling, wong-wong zikir maring Allah subhanahu wa ta'ala. Di saat orang-orang pada susah tidur tapi bakal wong wiridan gampang gampang turu. Alhamdulillah. Sekalipun malaikatnya cengir maning cengirin dalam bocah kuun kini niat wiridan tarapan turu ning adepane Gusti Allah siraki. Tapi ya alhamdulillah, alhamdulillah belajar muja-muji asmane Allah subhanahu wa ta'ala, belajar nyebut asmane Gusti Allah, maka kalimat awale alhamdulillahi rabbil alamin, puji syukur Gusti kang mengerani alam kabeh. Kita bersyukur duwe pangeran Gusti Allah. Kuayang lamun sida di pangerani Fir'aun ka mati beli duwe pangeran kita kiwa. Iya kan? Lah ya iya, kuayang lamun kita di pangerani Yesus. Yesus e manusa ana ngelimangane, ana turune, lagi waya donga tuwa pangerane turu, ya putek beli. Tapi bakal pangerane kula lan panjenengan sami Allah subhanahu wa ta'ala ora ngantuk ora ora turu, karena nggobek di segala-gala. Gusti Allah yang ngantuk ya kuayang tabrakan kabeh sareng ngene. Iya, Gusti Allah masa kali gawe aku ya wis jos wae. Awet gegaweanku, gawe srengenge alhamdulillah metu ndongol sing awet jamane Nabi Adam sampai tekan sekian ana beli srengenge ecel wae. Iya, ya bokat pengumuman kah kepada seluruh masyarakat dunia bahwasanya besok karena srengengenya rada kendo ana beli pengumuman mekono. Lah kasih ngaran serengenge selalu tepat waktu jare jam 6 metu ya metu orang ente ini wong kene melas lagi pada turung kondo ngolek beli serengenge jare waya metu ya metu. Itu kehebatan Allah subhanahu wa ta'ala, maka puji syukur dumateng Allah subhanahu wa ta'ala kabeh alam dipangerani Gusti Allah. Kuayang lamun Gusti Allah sing ya, lamun Gusti Allah beli sida dadi pangeran, pangerane Fir'aun. Wadah, ruwet mampret. Iya, Fir'aun kan dadi pangeran, ki ngaku dadi pangeran ku wis disiapna kabeh Fir'aun. Oh iya, suwargane ana, nerakane ana, gledege digawe ning Fir'aun. Ya iya, bakal nuka laporan ka aman. Priwe aman neraka beres, Gusti ngurup kabeh genine ka. Jagat udan ku beres ya man, beres
iya kayu ini wis tak tumpuk geledege priwin mong wis tak jejer selawe gusti senge iya kari gembreng gembreng baiklah masalah mending neraka laka gusti suarga aman suarga beres gusti buah-buahannya lengkap tamane bagus widadari masalah ya wis ayo ayu didanggani wis ning salon kabe masalah aman anak gusti ning suarga mah apa masalahnya widadari sing tahun mau kau wis mulai tua-tua gusti iya iya karena bayangan bakal suarga kan widadari kaya wong lanang-lanang pengen gage mancing mengsuarga kan pengen widadari dikaku enak nih suarga mau widadari wongnya ayu-ayu bagus-bagus beli rewel beli lok ngumbangi beli lok njaluk duit ya beli kaya widadari kene bagusnya beli rewele dadi umbang-umbang galdina bakal laka duit itu perangutih paingan pengen gelis mancing suarga sih lanang udah ya iya kenapa ya karena memang penawarannya seperti itu wong lanang sing dudak-dudak widadari wis ning kan ayu-ayu beli lok sewot ning kene ayu beli apa beli jakang sewot bejerang duwe rabik ya bersyukur alhamdulillah lho kenapa jakang alhamdulillah lamun dudu ning kono lakine mangsa kuat jadi ketika ana wong wadon jaluk duit ning lakine bersyukur alhamdulillah kuwayang lamun jaluk ning lakine wong digaku ya bo enggak ya iya ninganan makanya bersyukur terus begitu sampai ane laka duit wong wadon sewot bersyukur alhamdulillah berarti normal rabine kita ya wong wadon jaluk duit ya kan wong lanange langka terus sewot normal beli normal dan anaknya nangis kudu belanja akhirnya arep dugal ning sapa-sapa ya wis bae wong lanang ora dijantra ya bu ya ya berarti normal bersyukur sing dadi wong lanange alhamdulillah ternyata rabine riangki normal ya kuwayang sampeyan duwe rabi duit langka beras langka anake nangis njaluk belanja beli ngumbangi beli apa malah cengar hati-hati ora normal rabi kaya kono dadi bakal masih ngumbangi bersyukur berarti rabi kita ki normal berarti ya makanya sing ake muji syukur maring Allah subhanahu wa ta'ala ya ketika manusia itu bersyukur adem muribe rabbil alamin kang mengerani alam kabeh jagat wis diatur sikun lahirin ning kene bapane arane kien mboke kien umure semene rejekine semene wis ana kabeh aja melang beli kebagian wa ya mungkin yang kau sabar konon kau mau pengen kau gage arep mendi dikaneki yang kabeh sesuai dengan putaran singaran serengenge metune jam 6:30 jaga jam rolas beli gage esuk beli gage ya mang saya suka dah beli bisa dikelerek serengenge neku jadi priben carane kira-kira gage esuk tinggal lenturu engkau gage esuk mangsa wurunga hari sampian maksa gage esok ya beli bisa ayo sampian melarat sekin pengen gage dati sugi gage desa serengenge ini masih jam rolas di kaki makanya aja buru santai beora ya melarat ya kang ya wis santai alhamdulillah kau bokat dela maning sugi yang wis sewidak tahun ku ya kang ya alhamdulillah sampian bisa kuat melarat sewidak tahun kader dela maning oh mengmati-mati maning digane kah ini kadang-kadang manusia kan mengkonon wis bisa sabar selawas laos kari sedidik maning jebeli sabar wis pegel jaya lirena beli baka pegelku yang ngambane segara ku je kang ana pinggire sabare manusia ku je ana watesnya siapa sing watesi maune mesti ngarane sabar ku yalah kawates baka masih anak watesnya dudu sabar desa dia bakal sabar ya tidak terbatas makanya ketika Gusti Allah merintahkan sabar beli sepisan semua perintah itu hanya satu kali Gusti Allah ngongkon sholat mung sepisan akimu sholat iya kan Gusti Allah ngongkon puasa mung sepisan kutiba alaikum asyam Gusti Allah ngongkon perang kutiba alaikumul qital Gusti Allah ngongkon apa be sepisan kecuali sabar pindo ngongkone isbiru wasobiru
isbiru sabara, beli kuat wasobiru, disabar-sabarakan. Engko gak bisa sabar, bukti ini bisa sabar melarat sewidak tahun. Ya, ya iya, alhamdulillah. Semono sewidak tahunnya beli gage pengen mati kau urip. Wis ora apa-apalah, Gusti kita mah melarat baik masih dipayu urip. Alhamdulillah, sampian melarat masih bisa bersyukur. Maka berbahagialah sampian dadi wong melarat. Menusa kang paling awet ku menusa wong melarat. Loh, kenapa? Ya karena bakal wong sugih jelek melarat, hajar melarat seminggu bakal beli stres. Stres beli. Stres nembe seminggu, maune mobil ana sawah amba akhire nyalon dewan entok kabeh. Stres loh ukurane. Wong sampian sewidak tahun dadi wong melarat, ora stres ora peteng wong iki masih ngakak-ngakak bae. Saking tayuwe dadi wong melarat ki ora. Makane jangan putus asa. Terus muji Gusti Allah, terus dedonga maring Gusti Allah. Nalikane manusa masih dedonga maring Allah Subhanahu wa taala, berarti dia masih menyimpan harapan. Ketika manusia itu punya harapan, maka dia tidak akan pernah putus asa. Jatuh bangkit lagi. Jatuh bangkit lagi. Beliau lisingin bokat singkan illallah maning. Ayo. Ayo, gagal maning, iya donga maning. Aja mandek de donga. Urusan diijabah, lalu jakang de donga terus-terusan enggak. Ora diijabah, ya kan wis biasa kan terga. Ya biasa ora diijabah beli tiga. Nggak, makanya santai. Apa ketika doa orang itu tidak diijabah oleh Allah Subhanahu wa taala, dia bukan kekasih Allah? Durung tentu. Apa bakal kekasih Gusti Allah, bakal Allahumma cak itu kekasih Allah? Durung tentu. Bisa jadi Gusti Allah dugal ndeleng raiku kan. Loh, ya sorok baik sampian. Anda pengamen bladus ning ngarep rumah, esuk-esuk nembang. Wah, ya dowel bocah blesak suarane blenak. Iki bocah ngamen iki disuwe-suwe ta gage dipai duit. Gage dipai ki gage dipai duit, ki saking seneng eta saking dugale. Ari kudu ngomong kan nyingkira silaku. Wis wonge blesak suarane blenak. Kenapa? Karena dugal beli ndeleme. Blades waya dong lembang ngacap parah. Iya, nembange mbu ngaler mbu ngidul. Tembangan kang kaji gaul geboge mengrobana-robana. Iya ora kan ka suwi-suwi curiga kaji wadon nekoni nota la ilam taghfir. Ya akhirnya kan gak ganti bayi duit. Kini saking seneng, eta saking dugale. Tapi begitu bladus bocah ngamen, wonge ayu, suarane enak. Di suwe-suwe tak gak ganti bayi duit. Di suwe-suwe diajak anda dikit, ditakoni dikit. Jadi bisa jadi anda wong dedongan yang Gusti Allah, ya Allah nyah, ya Allah nyah, dugal yang dalam sirak. Jadi ketika doamu sampai hari ini durung diijabah dening Allah Subhanahu wa taala, mungkin engkau adalah kekasih Allah Subhanahu wa taala. Allah suka melihat derai air matamu setiap malam. Allah suka melihat tangismu di setiap tiga malam. Allah suka dengan dirimu ketika bersimpuh di hadapannya. Maka Allah tidak menyegerakan engkau dikit nok. Sing sabar. Gusti Allah senang dalam tumrotose banyuma. Anang, kanggo ngeneng-ngeneng sing durung diijabah. Lah supaya apa? Jangan pernah berputus asa. Beli diijabah ning awake kita, bokat ning anak putune kita. Ngono sing arene donga ku beli kudu sekian. Nabi Ibrahim donga diijabah kapan? Lahire Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Berarti berapa ratus tahun dongane nabi kok 600 tahun luwi nembe diijabah. Dongane dika kadermu bengi suki kini kongkon gak keces.
yang kok dikit mengkonone siapa ndongane Nabi bedi ijabahe suwe. Iya kan ndongane Nabi Ibrahim, apa maning Ibrahim kene. Lah ya iya Nabiullah Ibrahim alaihi salam kapan ijabahe? Iya begitu lahirnya Kanjeng Nabi Muhammad ndongane Nabi Ibrahim diijabah. Rabbi apa ya apa ya Allah utus kepada mereka seorang rasul. Siapa rasul? Nabi Muhammad. Muhammad yatlu alaihim ayatuka, kang wacakaken ayat-ayate sampean. Siapa sing wacakaken ayate Gusti? Ya Kanjeng Nabi. Dongane siapa? Nabiullah Ibrahim alaihi salam. Dongane Nabi, dongane wong tua ya mustajabah banget tua. Sekalipun dongane beli mancing akal yang dongane Nabi. Nabi Ibrahim kan ninggalaken anak putu ning karang sing ora cukul apa-apa. Iya kan? Ning kota Mekah kulaka cukulan, ngoro-boro aja boro gedang, suket beli cukul. Tapi apa pendongane Nabi Ibrahim? Jajaluke ya Allah, rejekene anak-anake putu kita ki buah-buahan sing akeh. Rok secara akal gedang ditandur langka, njaluk rejekine gedang. Mung karena barokah donga. Wah. Delengen ning Mekah, gedang ditandur beli cukul, jeruk ditandur beli cukul, tapi ana gedang beli ning Mekah. Malah hebat-hebat gedang Mekah wae karo gedang kene, ki lembut sing kene. Aduh pikiran menggedang ketika. Yo ngangel bahkan ndak sih wis ruwet. Kita kan gedang ki mbuh gedang di sing dipikirakan ketika. Iya yang kita lagi kanda buah-buahan. Iya dibandingkan kondisinya bagus-bagus gedang Mekah. Padahal ning Mekah gedang beli cukul. Jeruk tandur Mekah beli cukul, tapi akeh jeruk beli ning Mekah. Wih barokah itu. Iya kan ning Mekah nandur gedang beli cukul, nandur jeruk beli cukul, nandur semangka beli cukul, tapi buah-buahan apa baik anak kabeh ning Mekah. Kenapa? Barokah itu. Beli kaya kita kewalik wiwitan apa baik anak langka mana aja kan anak-anak apa nih durung waktu nih priwene begitu pelembu beli wani ngemet wis dikontrakaken cik. Ayo ya beli wah pelemana gedang anak katis anak wiwitane anak dah wis didol ngulu. Iya, akhirnya ngemet beli wani, akhirnya ngenteni uragane codot. Benar? Iya, kepoko warek belem gancake codot, dadi gede semene ku kepoko barokahe. Kok mengcodot-codot jadi kan mah. Barokahe Gusti Allah lagi apa mengcodot-codot gimana nih? Kita makan dah kepelem dipangani codot, kita mangan pelem mencakan codot, kita takon gede semene barokahe codot. Gede semene ya barokahe Gusti. Barokahe codot jadikan. Lah ya iya ini posisinya karena ning kanane dadi manusia kang bersyukur dening Allah Subhanahu wa taala wong muji terus ning Gusti Allah makane alhamdulillah ya rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin terus ngalemku sing ngake dikit ngaleme jadi bakal dong aku sing ngake ngaleme dikit wah kun mengaleme mumping lima dedongane sejam luwi. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala Allah Allahumma lakal hamdu ya Allah ya Rasulullah kula nyuwun kira-kira sawan yang jabak karang payu kana Gusti. Iya, sini ngelore kira-kira ketebus kunku. Iya, anak sini kanannya aku kira-kira kirim, sini Taiwan kirim, sini Hongkong kirim. Iya, kira-kira gage payu laki anaknya kita ku Gusti Allah. Ku siapa disebuti kabeh? Ya untung Gusti Allah merokman rokin. Ya dumbar nebae bocah kaya kunun. Lamun pangerannya kita metak jejek yang bocah ini. Makanya kebeli dari pangeran yang mawan nang dosa sih ora. Hari pangeran mau ora dosa ora berarti jurna bae itu do enggak kaya konon. Ya dirongokaken dijabe meje beli anune mah. Ya. Lah ya iya tadi sing ake muji-muji ning Gusti Allah ning sepepada makhluke Gusti Allah dicontohaken alhamdulillah ya rabbil alamin. Ya kan puji syukur Gusti Allah kang mengerani alam
kabe ar-rahmani rahim kang welas asih, bukan hanya di dunia tapi juga di akhirat. Maliki yaumiddin, benjang sing paling kuasa ning dina akhir ki Gusti Allah. Manusa dicemplung akan ngendi? Gusti Allah sing ngatur. Kadang-kadang ya priwe njeng Gusti Allah je ngiring-giring wong sak alam dunya ana ning swarga ana sing ya ora suwe ora apa bae Gusti Allah mau. Ndika bakal si putok ngitungi wong mekonen-mekon beli wis ana sisteme. Ngiring mengarah mahsyar ku ora wewulanan ora dinira mung telung jam. Telung jam ya ding ya iya. Lho kenapa ya kadir wis ana tandane kabeh. Yauma tabyadul wujuh wa taswadul wujuh, manusa begitu digiring raine warna loro kan ana sing padang ana sing peteng. Sing padang tabyadul wujuh ngkone ne melakoni nengen beli geboge. Sing ireng glegedreg ora ilok wudu ora ilok sembayang ya geboge ngiwe misa dewe ku. Ora butek ora ngkone mah putek mikiran aku priwe. Priwen-priwen apa ni orang elora apa sing putih sering sembahyang sering zikiran tentu cua apa cahayane mancrot padang geboge nengen sing gawe keder kan sing sembahyange kagok dadi lok ngelob bilok beli bilok ngelob bilok iya kadang-kadang putih kadang-kadang belak tergirang bocokun iya melak iya melakunya gay lok nengen ilok ngiwe ilok nengen ilok ngiwe iya iya ane aja menusa kaya konen aku bahkan sing ake golongan kian ilok iya ngagin sing ngilo kegawe rungsing ning malaikat yari-yari sing jelas-jelas makatun beli kanjung Nabi yo pasti mancrote para sahabat pasti mancrote yo sing jelas bener ya pasti suargane sing jelas kapire pasti nerakane surangil malaikatnya kedongol piron apa kudu ditakoni amale pir yo ora cengkewen blem wis kader bobocok pun mau wis pasti nerakane kader dong yang ayate mekonen jo dongol Abu Lahab karo rabine apa ditakoni beli blem tapi dongol sahabat apa ditakoni ya cek mangga suarga ngene golongan kene sing paling ngambil begitu blados bocen di Cikarang Kendal arep dianjing akan mengneraka ilok sembayang bocekin. Iya, iya kan bagiannya setahun pimpin do raya-raya ini baik. Ya kan ganjel kinki hari dianjing neraka gilok sembayang kinki. Iya, hari dianjing akan suarga yang sembayang gangger adu jago bocah kinki. Nah, ya iya iya nah, ya nanti itu kebijakannya Allah Subhanahu wa Taala maliki yau. Ya widin sing ngatur Gusti Allah aja. Sing sampean wis aja melu bagi-bagi neraka, lebih putak bae dikak. Wong wong sekin mau engko sing neraka dibagi-bagi dhewe, sirama neraka, sirama swarga. Endek ki sapa kune? Enak temen. Engko luwung neraka kabeh sing jero kubur neraka, marhaban neraka, kiyun neraka. Sirane ning swarga dhewe kan ployong. Terus tekang swarga dhewe kan blangop. Ndrani enak drangsane. Nah, ya iya ya enak lah enak berjamaah barengan gulak lan panjenengan sami carane priwen jekang sing akeh muja-muji maring Allah Subhanahu wa Taala. Jadi Al-Qur'an itu pedoman kehidupan, bakal pengen adem strok nurut Al-Qur'an sing akeh ngalem wong akhire akeh wong wong sing seneng bakal urip akeh wong sing senenge insyaallah uripe adem mana mene kemenusa ya tergantung cangkem mewa. Esuk-esuk sampeyan dikebuki ning wong ya gara-gara cangkem. Esuk-esuk sampeyan dipai sarapan ning wong ya gara-gara cangkem. Ketemu karo Nini Kaji. Ya Allah, Nini Kaji masih sehat Nini Kaji. Iya, jazakallah alhamdulillah wis dika masih sehat-sehat Nini Kaji. Karena belamun dikalahkan yang desa ken gua jambu rombongan kita mak ini. Gadange priwen daun ini kaji mah ana wong butuhnya yung lah kemaning mi kaji kita ku ning kene ku kadur kesing dalem metu kini jabur ya kita gara-gara cangkem makane cangkem sing ake muja-muji maring Allah Subhanahu wa Taala ya termasuk ing para makhluke Gusti Allah ku mending makhluke Gusti Allah ngleleci bae sing sembahyang diledek sembahyange sing melarat diledek ning melarat ya memang bakal dasare manusa blesak atine mah dipendek nabe geblesak nembang sawurung
Nguru dasare manusane ora petak. Ketemu karo wong ayu sahwate muncul. Akhire gawe dosa. Ya ketemu karo wong blesak gak yang ngerdosa. Ya moyok apa? Sahwat apa aja kan ketemu karo wong. Ya kan dudu sahwat birahi tapi sahwat moyoki sing metu. Nah ya iya ketemu karo wong bagus sahwat birahi nanjak, ketemu karo wong blesak sahwat memoyok nanjak. Akhire ketemu karo wong bagus dosa, ketemu karo wong blesak memang dasare ora peta wae. Nah makane didandani kula lan panjenengan sami kelawan akeh muja-muji maring Allah Subhanahu wa taala termasuk terhadap makhluk-makhluk e Allah Subhanahu wa taala. Sawise muji. Terus apa? Bangun komitmen dengan Allah Subhanahu wa taala. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Guys, Gusti, karena sampean kang paling hebat, sampean kang merari alam KB. Hari ini aku nyatakan tidak ada yang aku lakukan kecuali atas dasar kontrakku kepadamu. Nah, kan diucap inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Bangun kontrak kerjasama. Jadi bakar sepapa pademan manusia kudu jelas kontrak ya aja omong-omongan bae. Ya sih tak modali semene kontraknya bagaimana? Tertulis. Aja kun mawis kadir karo dulur aja ditulis-tulis maning. Begitu berkhianat yang delong. Nah, Islam itu paling ulu. Wah, jauh sebelum akta notaris menyatakan itu. Fa idza tadayantum faktubu. Baka utang piutang tulisen. Bagian karo sedulur juga ya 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 iya nanti ini pada geger pada ribut pada tukaran kan lah ketulisan ini setelah percaya ternyata menusa zaman bengen wong diutang ditagih emang keret sekian sing duwe utang malam-malam kerik aja melang beli nyaur siraku lo ilaha illallah wong utang luwi galak sekian mah ya aja melang ya orang melang orang apa nih kono masih ngutang sing melang masih duwe duit nih kan. Ibu ceplok ya aja melang. Lah makannya iya karena butu wa iya karena stain kontrak. Iya, karo Allah Subhanahu wa taala sawisi ada kontrak terus apa? Ihdinas siratal mustaqim, minta juklaknya Gusti. Bagaimana saya harus melakukannya supaya ketemu karo dalan kang diridhoi dening sampean. Makane ihdinas siratal mustaqim ditodokakan Gusti Allah kan kaya ngapa siratal mustaqim adalah siratal ladzina an'amta alaihim. Siratal mustaqim adalah jalannya orang yang sudah diberi nikmat oleh Allah. Berarti siapa? Para sepuh kula lan panjenengan sami. Makane bakal pengen ketemu karo siratal mustaqim kiai kita bengene priwen. Makanya perlu nih anak acara haul, perlu nih anak ziarah kubur supaya apa? Supaya menapaki siratal ladzina an'amta alaihim. Wong kita dewek melaku dewek wis beli mungkin. Tapi semuanya ada dalam Al-Qur'an. Ada dalam Al-Qur'an sote sing duwe ilmu nih. Zaman sekin kan gampang. Kalau Islam itu pengen teguh, pengen hebat, pengen kuat, kembali ke Quran, kembali ke hadis. Yang waca be durung peta wis kembali ke Quran. Wacane masih bagus bocet mau sing waca. Alhamdulillah, tajwid wis oke, makharijil hurufe oke. Bareng golongan pun sing ngomong kembali ke Quran kan subhanallah. Waca alam taroma isi kae papangala. Yang bakal alam tarone kayak papa ngalah alam ya jengal serob titenan terakhir. Iya kan bakal pangalah kan alam ya jengal serob alam taro kayak papa ngalah rob buka bi asakabil pil alam ya jengal serob. Iya kan ya karena bahasa Arab kan gampang nangangil, angil ya ora bakal dipelajari sing awit cilik tapi bakal wis gede kan hilak kan kaku. Makanya kan beli bisa bodoh nih. Dah kita mah beli dua kata ain, dua nengga. Karena kita mah ejaane ana caraka data sawala pada jayanya maga batanga laka. Makanya Aron bagus Abdurrahman ya Abdurrahman.
Abdurrahim, ya beli bisa ngomong Abdurrahim, ya paling Durokim. Lah ya iya, karena kita beli dua kata A. Tapi bakal dilatih sing lebih cilik, alhamdulillah. Makane kula lan panjenengan sampai mbelajari ku sing awit cilik, tua mak aku ilatku. Umur 40-50 kongkon muni Allahu Akbar 3 bulan beli dadi. Allah, Allah, Allah. Allah, Allah. Ganti sijine. Ayo wak muni Allah, Allah. Awelloh, yang angin lilati. Makanya bersyukur ketika anak-anaknya kulak lan baca dengan samik bisa baca Al-Quran. Ya tapi kan semuanya ada di Quran. Iya benar semuanya ada di Quran. Tapi kan duduk kelas yang kono. Ya iya anone mah kalimat ini sehingga zamannya Sayyidina Ali. Ketika konflik karo Muawiyah. Ya kan perusahaan wong teka. Ini konflik Ali tidak bisa diselesaikan kalau kita tidak kembali ke Quran. Yang sing diomong kembali ke Quran Sayyidina Ali ya dimet Qurane bleta salhadal Quran ya wis bakal kembali Quran cok takonan ing Quran ndelong opo cah wah ya beli bisi ya makane saya yang ahli Al-Qur'an jare Sayyidina Ali hal seperti ini harus dimusyawarahkan loh apa ada ya delengen ing Qurane laki-laki dan perempuan berumah tangga kemudian bertengkar itu tidak boleh langsung dipertemukan tapi hod hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha harus ada utusan sing pengantin lanang pengantin wadon dan ini urusan kita bukan urusan rumah tangga rumah tangga yang kecil saja harus ada musyawarah apalagi urusan negara. Nah makan orang itik-itik maman lam yakum bima anzalallah fa ulaika umul kafirun mereka itu kafir halal darahnya untuk diburu takbir Allahu Akbar wajah remak Islamnya ngetok nebom menti-menti orang begitu mati ngomongnya mati sahib mati sangit lah ya iya ngayale widadari sing wadang widadari di sing doyan sirane portal patel kaya konon pupune misan dase misa indane doyan widadari ndugalaken kesuwe-suwene ngebomi wong sing ngarep-ngarep widadari suarga ya kune suargane sapa sing dipateni sing kelara-lara makhluke Gusti Allah ketika engkau menyakiti makhluknya Allah Subhanahu wa taala sama halnya engkau menyakiti Allah Subhanahu wa taala. Nabi Ibrahim ketekan tamu wong Majusi beli diopeni. Kenapa? Karena agamane Majusi. Wong bengen mah bakal bertamu ku kaget disuguhi mangan apa bengen. Udah ke warung ninggalan. Iya bakal tamu ora diopeni kan sengsara, kelaparan. Nabi Ibrahim kan Abu Duyuf disebut orang yang selalu suka menerima tamu. Jadi wong bengen mah seneng wa ketekan tamu beli kaya wong sekian. Bahkan ada tamu assalamualaikum dintit dikit. Iya wong sekian mah wa. Iya bahkan rupanya nggo sepatu gawane tas terus dijawil waran langka ya. Wong bengen bahkan ada tamu siap alhamdulillah karena tamuku dianggapnya baro. Termasuk Nabi Allah Ibrahim tapi begitu bengikun ternyata tamune wong Majusi. Akhirnya Nabi Ibrahim beli ngurusi. Islah hari sampean kan agama Majusi semangka mawon. Akhirnya metu Majusi mawon. Langsung ditegur, "Sira lagi apa Ibrahim? Kita ngopi ini wong kun goe celetet. Sira kadher sewengi diantuni mangan be bluli. Gusti Allah." Bayangin wong. Ya tapi kan kita ngopi ini bocah kun ku sing ngawi celetet Majusi kun. Sampai tekang tua ya mangger Majusi orang ngandel orang percaya karo kita tapi tekempani ngel dina bocah pun ngkono kadirin jaluk sawang ikin bae timpa akhirnya Ibrahim nangis disusul geret maning ayo kang mampir kang mampir Ibrahim kenapa kamu berubah saya ditegur oleh Allah Subhanahu wa taala Allah sudah memberi makanmu padahal kamu tidak pernah percaya kepada Allah Subhanahu wa taala bengikin usayu mene andel manganin kita sampai tekang dadekakan wong Majusi mau manjing ajaran agama Islam agama Nabi Ibrahim alaihi salam bareng kita aja boro karo wong kafir karo wong Islam dhewe kafir kabeh dume beli padak. Halo nah ya iya makanya apa panduan kehidupan kulak lan panjenengan sami apa Al-Qur'an
pengen ketemu karo siratal mustaqim. Siratal mustaqim itu adalah siratal ladzina an'amta alaihim, dalane wong sing ilok dipai nikmat. Lah siapa? Ya kaki buyute kita sing wis ninggal, bahkan sing wis mah kita kan lagi, ya kan, kita kan lagi dipai nikmat ning Gusti Allah. Mereka ya selesai, ya kan, ora bisa ngamal, ngamal maning. Jadi bakal wong mati kan beli bisa ngamal, beli bisa tambah amal. Kita masih urip kan masih bisa. Oh ya, hebatnya dari wong Islam kuhun wah. Urip dari tambah amal bagus, mati kanggo ngandek amal blesak. Maka dia dongane Allahumma ja'alil hayata ziyadatan lana min kulli khair wa ja'alil mauta rahatan lana min kulli syar. Ya Allah, dadekakan uripe kita sebagai penambah amal bagus, lan dadekakan matine kita sebagai penghenti amal jahat. Ya kan, lebih bakal lepas mayit kan ya makon. Dulur kabeh saksenana, niki mayit saya, saya kan ngono lah. Padahal si mati ki mabok bae bocah. Iya kan? Mabok bae ora ilok sembahyang pegaweane main. Kenana iloke sing nyeletuk. Lu lebih aku beri kon-kon. Maksudnya sun. Ya kan bocah ku main bae kon pusing mati ku. Ora ilok sembahyang. Tapi kenapa lebih menyatakan niki mayit saya? Itu kan pembodohan. Akhirnya kan kenapa kamu tadi tidak mau jawab? Mboten. Pakai derja kang wong e wisae kabeh. Dadi ya wis melu bae. Ini bagaimana? Ya bukan bagaimana, ya oke-oke saja. Ya tapi itu kan orangnya jahat, ora ilok sembahyang, maksiat bae. Tapi kenapa lebih menyatakan ini ki mayit saya? Semua orang menyatakan saya. Ya bagi saya itu saya. Loh kenapa? Karena begitu bocakin mati, sukiki mabok beli. Beli, main beli. Beli, gawe ruwet beli. Beli, berarti saya mboten. Ya wis. Tenang be, tekeloni waktu kinma. Nah, ya niki mayit saya. Saya. Karena apa? Karena begitu mati kan mari main. Mari maboke. Ya kenapa? Wa ja'alil mauta rahatan lana min kulli syar. Ya Allah, jadikan mati saya ini menghentikan semua kejahatan saya. Semua kejahatanmu tidak akan bisa berhenti bahkan durung mati. Maka dia bakal pengen mandek dari bawah, terus mati ya beli. Ini bakal masih urip, memenuhi saya masih ada kejahatan. Ya tapi bakal wong Islam kan kudu sembah sing bener, kudu gelem sembahyang, kudu gelem puasa, beli kena tukar, beli kena main, beli kena ribut, beli oh kakin kun basarate dadi nabi bakal kudu bener kabeh. Ngeri wong Islam wis gelem nyung sebuhi suntung. Ya siapa tahu masih STM. Jelas maksudnya ya, ya salate terus maksiate jalan. Iya kan? Iya priwen ya anak kun. Harap mengganti priwen mana? Ya tapi idealnya semua orang pengen Islamnya ideal. Tapi ning kene ne dewek sapa sro? Wong ibadahe salat, wong e pinter, zakate kenceng, sedekahe brak-brak. Kan ayo ana beli. Kadang-kadang bakal sing salat sembahyang surat wirid dan waya zakat prati. Lah ya iya ana sing ora ilok sembahyang, ora ilok ngaji, bakal sumbangan metu ngarep, yangil beli urusane. Lah ya iya, ya tapi ini kene majak kembang ke pengajian kuje rame. Ya wingi organ gak rame ora. Lah siapa ya wong di maning sing teka kadur wong kene kabeh. Iya, iya tadi ya wis priwe anane kuwon, mari kita bina. Iya kan dituntun sedulur kula lan panjenengan sami. Apa aja Kang? Wis sing pati kabae, sing akeh muji ning Gusti Allah. Terus setelah muji-muji-muji maring Allah Subhanahu wa taala, berikan komitmen bahwasanya apa yang aku lakukan adalah hanya berdasarkan kontrak monoloyalitas dengan dirimu. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Terus saya minta petunjuknya Gusti, ihdinas siratal mustaqim. Bagaimana supaya saya bisa melakukan kontrak monoloyalitas dengan dirimu? Maka diberikan contoh siratal ladzina an'amta alaihim, dalane wong sing wis dipai nikmat ning Gusti Allah, dalane para nabi, dalane para wali, dalane kekasih-kekasih Allah Subhanahu wa taala. Ghairul maghdub, dudu dalane wong sing dibendung Gusti Allah, dudu dalane Fir'aun, dudu dalane Abu Jahal, dudu dalane Abu Lahab. Waladdalin, bukan orang yang sesat dan menyesatkan di dalam kehidupan. Begitu lengkap awal tuntunan bega. Menem bu priwen maknani patih haidat ini tukaran baik.
kongkon ngalem, kongkon muji yang ledek bae. Itik-itik hurufat, itik-itik bid'ah, itik-itik ya sing endi wong ki ngaji jin neraka kabeh. Ya sore kepada bubar apa ji neraka kabeh jus ora ngaji. Nah ya iya, ya rikin yang ngundang kiai kiai yang kasan wakil itu juga guyonan mah. Ya kita mah bisa ngaji tak guyon nih bah. Ini kenapa yang jaket bengi beli guyon mengantuk di kek. Ya, ya iya terus niatnya gak kita mah guyon ngabarin membayar aku mati Nabi Muhammad. Nih, ya lamun ngaji ini serius, oh ya stres syukurannya gue sini ngumat disentak-sentak rabi ini. Wah ya tokang kena ngaji ini petong-tong. Wah ya setruk pendasi selok. Mungkin mending baik lah nih umat disentak-sentak rabi tekang kayaknya bisa cengat bener kaya gini-gini jadi bakal rabi ini yang cewet kok berarti normal rabi yang alhamdulillah ya Allah rabi ini kita normal kok nonor ya nah ya iya jadi enak guyon lah kita jadi sengaja untuk membunga ya umat ya kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam jare bahasa keren idkholis surur nganjing akan kebahagiaan bari aja ngurunek bae endasku bari aja ngurunek bae atiku bari aja sengit bae karo tangga batur belajar ngucap alhamdulillah anda tangga tuku TV alhamdulillah wis kuat tuku TV berarti mari nonton mengkitane iya kan ya tinggal kari melintir bae di kaki gelombang pun ku kan mun mana tangga tuku TV pikiran tuku ngendi kun kredit tak kontan idih. Ya kredit arep konten urusane siapa sih dan gimana? Ya kayak sing ditakonane kayak culun maning sira kutuku TV ning ngendi. Anu jining kono. Konten ya konten jemene beli anyar second balik maning second je sira. Kurak kono mangsa lagi apa kinki. Beli kakari ngucap alhamdulillah tangga wis kuat tuku TV berarti mari nonton menene jabur wutu wedang wutu terus sepi nebak kebocok pun nonton ku rame bayi urakan aja unen jari awasiku kaya harapan nanuka iya yang bakal uang atine syukur ndeleng apa baik ke muji syukur anak tangga tuku motor alhamdulillah tangga wis kuat tuku motor berarti mari ngili motornya kita iya kan. Kan adem dong bakal nyili ori lok bensin ini bojokunku hari belawe ya tangga dewek kore ya lah iya kun mau tuku motor dewek berarti alhamdulillah kun mau tangga tuku motor panco belagai madati tonton nang patang bulan tarik dealer maning ini ya kalma apa ya anak nih gini sih makonanku ayah kewa la ilaha illallah. Nah ya iya yang bakal wong ana wong tetukuan atine adem adem kabeh wah tangga tuku TV berbahagia tangga tuku motor tapi bakal atine dugal bae tuku TV paling gak kredit tuku motor paling gak DP ini baik kon setoran membeli kon ini gak ditarik maning ya wong bakal wong atine ruwet mungkin numang saya nakau ribe wah. Nah iya, bakal wong atine mulia, gampang mujine. Anak tangga tuku mobil, alhamdulillah. Tangga wis kuat tuku mobil, bokat senang sida kawinan nyelange beli ato ngater pengantinku. Tangga dewek wis duwe. Oh ari akur jejeleduk iki kan. Iya wah bakal rakur memang saulia nyelange kangen. Usahane kudu akeh ngalem karo wong ku bari akur. Jejeleduk iki ari akur. Lah ya iya kan dari orang akur melos temen gue jatuman ya kuno bocah iya tangga pak pengantinan gue gitu kau metu mobilnya gue tuman jadi tangga kuno mah kau nenek goreng bensin ini orang apa jadi ti remak mobilnya baik jadi yang iya ya, nah makanya bersyukur mana tangga tuku mobil yo ngebrak mana nyupang kan hari orang nyupang memang sakuat ya tuku mobil kok iya ya, kian manusia sing gelisah truk ini ngalam dunia. Nah ya iya ono tangga lor tuku TV ya kan sana kini tuku motor Nmax ngurine tuku mobil Grandmax sirane putek tuku paramek ya kenapa? Karena kamu tidak bersyukur dengan nikmat Allah subhanahu
wa ta'ala makane Fatihah buka kulak lan panjenengan sami awal puja-puji maring Allah subhanahu wa ta'ala lan makhluk-makhluk Allah subhanahu wa ta'ala, dilanjut dengan komitmen bersama Allah subhanahu wa ta'ala, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kemudian mohon petunjuk kepada Allah subhanahu wa ta'ala, ihdinas siratal mustaqim. Dan ternyata jalan itu adalah jalannya orang-orang yang diberikan nikmat oleh Allah subhanahu wa ta'ala, bukan jalannya orang yang dibendu dening Allah subhanahu wa ta'ala, dan juga bukan jalannya orang-orang yang tersesat di dalam kehidupan kula lan panjenengan sami. Alhamdulillah. Wis praget sesurat wa ngaji ku aja dawa-dawa. Dapun belanja yang kok dikit. Sampian padur kari ngerongokakan sing jerit-jerit kita kini. Iya kan ngebokat kurang yang kok ngundang maning ora ya. Tapi gak yang ngaji pateha dikit. Alhamdulillah. Ya tapi kan Quran kok juga pirang-pirang. Ya bakal pengen pirang-pirang ya terus nggak dina ngajine. Ya kulane dewek, ya kan setiap malam Selasa kula ngaji Al-Qur'an tafsir Al-Ibriz. Ya kula setiap malam Selasa tafsir Al-Ibriz. Bokat beli sempat teka mana kare ndeleng ning YouTube Hasan Wahyudin Channel. Ya iya tetawa kita goyokin be live streaming jora. Iin CS gini rombongane. Ya alhamdulillah. Lillah, jadi pakai YouTube kula Hasan Wahyudin Channel tayang setiap malam Selasa. Bakal malam Jumat kadang-kadang live streaming dewek bing pengajian lain. Jadi pakai kula masa apa bayi senyoting. Kalau Hasan Wahyudin yang dongol je pirang, ya pirang-pirang dah kasi senyoting ya kita maksud. Iya, alhamdulillah. Kita masih sampai nak omong terus-terusan beli-beli ya kita marapan wisan wa. Iya, ya tadi ya moga-moga ketemuan kula lan panjenengan sami dalu sapuniki bisa membuka alam pikiran kula lan panjenengan sami, membuka mati ati kula lan panjenengan sami nuju keriduan yang Allah subhanahu wa ta'ala. Amin ya rabbal ala hadhihi niyah wa ala kulli niyatin soleha wa ila hadrati sayyidina wa maulana muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa dhuryatihi wa ahli baitihi syai'u lillahi lahumul fatiha. Iyaka na'budu iyaka nasta'in ihdinas siratal. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم ورضي الله تعالى عن كل صحابة رسول الله أجمعين والحمد لله رب العالمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم نور قلوبنا بنور القرآن كما نورت الأرض بنور شمسك وقمرك أبدا أبدا. اللهم اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين بسر وببركة الفاتحة. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم. Semantan mawon saking kula kurang langkung nyuwun agunganipun pangapunten bilail hidayah wa taufik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.